warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu guru lan kanca-kanca sami. Tepangaken nami kula Rahma Maulia Nur Abrilita, nomor 22 saking kelas 9E. Ten mriki kula badhe nampilaken pidato kanthi iroh-irohan manfaat lan potensi kompos saka woh maja. Pertami-tami, sumangga kula lan panjenengan ngaturaken puji lan syukur dhateng hadirat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Berkat rahmatipun, kula lan panjenengan saged kempal wonten mriki keadaan sehat walafiat. Hadirin ingkang kinurmatan, kita mesti remen kalian tetanen lan kesuburan lemah. Nanging kata limbah organik, kayata woh-wohan lan godhong-godhongan sing buang tanpa manfaat. Salah sijining ya iku woh maja sing jarang dilirik lan jarang digunakake. Woh maja misuwur amargi rasane pahit lan arang dipangan. Nanging woh iki saged dados bahan kompos kang sae sanget amargi nduweni kathah manfaat kangge nyuburake lemah. Kandhutan bahan organik ing woh maja saged ndandani struktur lemah, nyediakake gizi kangge tanduran, lan nyuda gumantung marang pupuk kimia. Cara ndamel kompos saka woh maja niki gampang. Woh maja diketok cilik-cilik, banjur dicampur kangge godhong garing lan limbah panganan. Lanjute difermentasi pirang-pirang minggu. Sawise proses punika rampung, asil kompos saged dipigunakaken kangge tanduran supaya saya subur lan panen saya apik. Hadirin sedaya, kanthi ngolah woh maja dados kompos, kita mbantu lingkungan, nyuda sampah lan nyengkuyung pertanian lestari. Mula saking punika, sumangga kita miwiti nggunakake sumber daya ing sekitar kita, supaya alam kita lestari lan migunani kangge generasi sabanjure. Mugi-mugi pidato niku wau nggada manfaat lan dadosaken inspirasi. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.